Heeh. Karo 15. Ya, Pak. Hero iki wis urung. Hitung urung kan. Ora malu telu telu. 500 gram. Ayo ke 500. Nasi mas, makan bersama. Bentuknya biar kelihatan ikan. Oh iya, suka gunung itu loh, udah mas sudah. Kuah napa niki, Mbak? Kuah napa niki? Kuah bakso. Oh. Mantap. Baksonya wis udang iki kok. Oh. Udang. Oke. Syuting iki nggih. Bahan di syuting, Mas. Nggih. Pun rampung niki le masak. Sampun. Tinggal menyajikan. Enggak kelewatan makin. Nggih. Syuting niki, Mbak. Kalau napa ben nonton isine. Prai kok jaremu hari ini tanggal lambang. Oh. Diundang niki. Mangan angin. Dandang dandang. Ya Mas, enggak payu meneh. Nyanyi sapa sampe? Aku ora ngerti ya. Bisa ndak wis teko, Mas. Waduh lagi ambil pitik bisa payu kan dhewe iki ya. Kurang gede nih pitike. Wah, lagi kan besok. Kok ana cek cek. Nggih, siap. Wis. Sedut. Jos. Kapal api. Oke. Nani kepriyene? Seruput mulai, Pak. Iya, keren. Nikmat, semoga mawadah mahrumah. Ngomong ora teko. Wan ya sing penting langgeng, hanya maut yang memisahkan. Oke?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Nabiyyina wa habibina wa uswatina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Sagunging para alim, ulama, sesepuh, pinisepuh ingkang sada huda tina bekten ngasanipun para bapak, para ibu, para sederek hadirin hadirat rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah puji syukur kita kunjukaken dhateng Allah taala. Enjing menika kita pinaringan sehat bagas waras saged sareng-sareng lenggah wonten dalemipun Bapak Sarno. Saperlu hanekseni piyambakipun badhe mula krameaken atmaja putrinipun nunjih Mbak Nurita Ayu Rarasati kang asanaken Mas Fajar Gilang Radiansyah. Data calon suami nama lengkap Fajar Gilang Radiansyah, kelahiran Sukoharjo, putra kakungipun Bapak Kasidi saha Ibu Surami, lenggah wonten ing dalangan RT kalih RW 8 Sugihan Bendosari Sukoharjo, Jawa Tengah. Calon istri Nurita Ayu Rarasati, kelahiran Bantul, putra putrinipun Bapak Sarno saha Ibu Rosmiati, lenggah wonten ing Soko RT Gangsal Siloharjo Pundong, Bantul. Wali nikah bapak kandung Bapak Sarno bin Suharjo. Salajengipun Mas Fajar Gilang Radiansyah paring mas kawin arupi perhiasan emas 3,6 gram. Salajengipun kagem saksi pisan Bapak Suyanto, Bapak Dukuh Soko RT kalih Siloharjo Pundong, Bantul. Kaping kalih Bapak Arista Bintang Satria, dalangan RT kalih RW 6 Sugihan Bendosari Sukoharjo, Jawa Tengah. Mekaten Bapak Ibu kagem data calon temanten, wali, saksi saha mas kawin sampun leres napa taksih wonten perubahan data? Salajengipun urutan aktu nikah pisan badhe dipun waosaken Al-Qur'an lajeng khutbah nikah, aktu nikah ing pungkasan doa. Pramila sumangga aktu nikah kita perwakani kanthi sesarengan maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Tilawatul Qur'an kasumangkaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardh wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Inna fi dzalika laayatin lil alimin. Shadaqallahul adzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله الذي أحل النكاح وحرم السفاح أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل وسلم وبارك على النبي الرحمة نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. Pesan kami pada Mas Fajar Gilang Radiansyah dan Mbak Nurita Ayu Rarasati, tingkatkan takwa iman pada Allah Ta'ala. Laksanakan perintah-perintah Allah dengan penuh keikhlasan, tinggalkan larangan Allah dengan penuh keikhlasan juga. Mas Fajar, Mbak Nurita, Kanjeng Nabi memberi pesan innamal a'malu binniyat, semua amal tergantung kepada niatnya. Maka Mas Fajar, Mbak Nurita, luruskan niat, betulkan niat, ikhlaskan niat. Nikah ini betul-betul lillahi ta'ala untuk mencari ridha Allah ta'ala. Dengan ridha Allah, insya Allah keluarga Anda berdua akan jadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Mas Fajar ikhtiar jadi suami yang terbaik. Laksanakan tugas kewajiban Anda sebagai seorang suami. Mbak Nurita ikhtiar jadi istri yang terbaik. Melaksanakan tugas kewajiban Anda sebagai seorang istri. Kalau masing-masing melakukan kewajiban dengan baik, dengan penuh tanggung jawab, insya Allah keluarganya akan ayem, tentrem, bahagia dunia hingga akhirat. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Mari semuanya saja baca istighfar 3 kali dan 2 kalimah syahadah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saudara Fajar. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Fajar Gilang Radiansyah, saya nikahkan anak saya Nurita Ayu Rarasati dengan engkau Fajar Gilang Radiansyah dengan mas kawin perhiasan emas 3,6 gram tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Nurita Ayu Rarasati binti Bapak Sarna untuk diri saya sendiri, Fajar Gilang Radiansyah, dengan mas kawin tersebut tunai. Saudara Fajar Gilang Radiansyah, saya nikahkan, saya kawinkan anak saya Nurita Ayu Rarasati dengan engkau Fajar Gilang Radiansyah dengan mas kawin perhiasan emas 3,6 gram tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Nurita Ayu Rarasati binti Bapak Bapak Sarna untuk diri saya sendiri, Fajar Gilang Radiansyah, dengan mas kawin tersebut tunai.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لكل واحد منكما في صاحبه. بارك الله لنا ولكم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Allahumma ya Allah, berkahilah pernikahan saudara Fajar Gilang Radiansyah dan saudari Nurita Ayu Rarasati. Jadikan keluarganya ya Allah sakinah, mawaddah, warahmah. Anugerahilah keduanya rezeki yang barokah, rezeki yang melimpah, anak-anak yang soleh, solihah, solihah. Allahumma ya Allah, rahmatilah kami semua dengan kehidupan yang bahagia sejak dunia hingga akhirat. Hindarkan kami ya Allah dari azab neraka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Monggo Mbak Novi. Resepsi minangani Sih. request saking Sukoharjo. Saking Sukoharjo. Yes, sarangan kalian Mas Cinta Entertainment, kalian Mas Desta. Bersama Mahenta. Mahenta.
arep mundut lagu. Sampun nggih Pak, saking Sukoharjo. Semangga CND Production. Spesial kagem Bapak Ibu sedaya. Saking Pundong, Tlatah Pundong lan ugi saking Sukoharjo. Galo, galo, galo. Mbak Magdalena menika nampi sasmita bilih temanten badhe kalarapaken ugi wonten upacara adat Widiwidana Gagrag Surakarta nika sak larap wae ya. Anjing. Sak nganu Mas. Sak nganu iki Sak nganu. kepiye sing apik to. Sak nganu. Wus dumugi wahyaning mangsa kala tumapaking prastawa gati.
ana gandha aroma ngambar ngebai papan pawiwahan yaiku Gandanya Sratmaja pinanganten Sarimbit nun injih Deno Ayu Nurita Ayu Rarasati putri saking panjenenganipun Bapak Sarno dalasan Ibu Rusmiati ingkang tidal wonten ing Soka Seloharjo Pundong Bantul ingkang sampun kalampahan dhaup kalian Bagus Fajar Gilang Radiansah putra jalu saking panjenenganipun Bapak Kasidi dalasan Ibu Surahmi ingkang mijil saking tlatah Dalangan RT kalih RW 8 Sugihan Bendosari Sukoharjo kawis tinggal saking katebihan pating calorot pating galebyar busanani Pindo Narendra Tama ingkang mijil saking Mandrawa ugi samangke Sratmaja pinanganten Sarimbit wonten sak ngajenging regol pahargyan badhe hangadani upacara adat Widi Widana panggih Sratmaja pinanganten Sarimbit kanthi gagrak Surakarta kanthi lon-lonan genya lumaksana tindakira Sratmaja pinanganten Sarimbit kanthi kekantenan asta estane genggang kula kemepyur pulo datan genggang mring sarikma sakala wonten daya pangaribawa ingkang hambabar karsa datan saranta astane Sratmaja pinanganten Sarimbit samya hambalang sadak nun injih suruh lininting ingkang tinemurose ingkang tinangsulan lawe wenang ingkang warni seta ingkang sinandiwerdi Nadyanto suruh lumah lan kurpe iku katon siji rupane nanging yen ginikit padha rasane sedaya sampun mandungaling rasa cipta miwah karsa sampun paripurna tumuli pecah tigan menika pinidak dening Sratmaja pinanganten kakung pinangka wiji dadi ati loro sing dadi siji sarujuk mathuk bangun baliwisma ingkang agung kebak kaberkahan kawis tinggal saking katebihan Sratmaja pinanganten putri hanya keti bokor kencana ingkang isi kembang setaman tumuli hamiji isukunira Sratmaja pinanganten kakung pinangka tandha bekti mring sang guru Rabi
sampun paripurna. Sampun paripurna putra adat Widi Widono gagrag Surakarta tumuli Ibu Juru Sumbaga saking pangestu MUA ingkang dipun pangastani dening Ibu Heri mratitesaken upacara kirab Satmaja pinanganten sarimbit tumuju wonten ing Dampar Kecana ya Dampar Rinengga pinangka raja rajaning sedina ratune Setalu. Sansaya dangu sansaya caket sansaya cetha tindakira Satmaja pinanganten sarimbit lonan genya lumaksana sak pecak tindak sak pecak noleh awet emot pangandikanipun para nata ruming kuncara dumunung haning luhuring budaya kanthi kekantenan asta estane genggang gula kemepyur pulut datan genggang mringesaringma kawis tinggal Satmaja pinanganten sarimbit sampun hanya keti jaman kencana. Jaman kencana yaiku panjang kunjung pasir wukir gemah ripah kerta raharja. Rep sidem permanem datan ana sabawa ingkang salisik kajaba sababane Satmaja pinanganten sarimbit ingkang tumuju wonten ing Dampar Kencana ya Dampar Rinengga. Upacara adat Widi Widono bobot timbang. Sumangga nika temanten kekalih dipun pangku kalian bapak. Nggih. Ning aja njaluk pangku tenanan. Sake. Nggih. Upacara bobot timbang menika bilih Bapa Sarna sakmangke boten badhe bedak-bedakaken antawisipun putra mantu utawi putra piyambak. Nun sewu ibu, nyun pirsa kalian bapak. Pak abot sing abot ngendi? Kangge mik. Pak, abot sing pundi? Pak Sarno jawab. Podo-podo abote. Podo-podo abote. Ya abot kok semono kok ora abot iki kepiye. Nggih matur sembah nuwun. Bobot timbang sampun ugi sakmangke dipun lenggahaken nun injih upacara adat Widi Widono tanem jeruk. Dipun lenggahaken menika kawastanan tanem jeruk. Upacara adat Widi Widono gagrag Surakarta. Sing seka cilik dadi merbala, sing seka recehan dadya.
panjang punjung pasir wukir gemah ripah kerta raharja sok glogok tanpa awel. Sakmangke dipun sowanaken dening Rama lan ibu kekalih nun inggih Bapak Sarno dalasan Ibu Rusmiati. Dipun tampi Bapak Ibu menika gunakaya saking ingkang garwa nun inggih Fajar Gilang Radiansah lan mbok pilih sakmangke sampun dumugi wahyaning mangsa kala sakmangke badhe kawula suwun malih sampun paripurna tumuli upacara adat widiwidana dahar walimah utawi dahar klimah ingkang arupi sega golong gilik telu cacahe ingkang sinandiwerti manunggaling rasa cipta miwah karsa. Ugi wonten piranti unjukan ingkang kawastanan toya wening ingkang mijil saking Kendi Pratala kanthi pangajab mugi-mugi sehat mojo pinanganten sarimbit sakmangke anggenya nglanglangi madyaning bebrayan tansah pikantuk penggalian ingkang wening ayem tentrem dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Tumuli Ibu Juru Sumbaga Krama mratitisaken upacara adat widiwidana sungkem dumateng asanipun Rama lan Ibu kekalih Bagus Fajar Gilang Radiansah dalasan Deno Ayu Nurita Ayu Rarasati sowana marang Rama lan ibumu kanthi lon-lonan genya lumaksana sowan dumateng asanipun Rama lan ibu kekalih nyuwun berkah donga pangestu. Rama ibu ingkang sampun ngukir jiwa lan raga kula ingkang agung pangorbanani tansah paring pituduh ingkang luhur rina kalawan wengi tansah kaesti amrih rahayuning putra mugia tansah lulus menapa ingkang ginayuh kasembadan menapa ingkang sinedya. Duh Rama lan ibu menika sembah bekti kawula sampun paripurna tumuli sehat mojo pinanganten sarimbit sowan dumateng asanipun Bapak Kasidi dalasan Ibu Surahmi. Rama kalian ibu panjenengan tampi sembah bekti kula ewondene kawula sakloron sampun anetepi darmaning agesang urip jejodohan kalian garwa pilihan kula kawula sakloron sampun nampi kanugrahaning Gusti nun injih tresna ingkang sejati nyawijiaken ati loro sing dadi siji kasuwun Rama kalian ibu paring donga pangestu dhamateng kawula sakloron. Duh yongger anakku lanang lan anakku wadon kowe sakloron yongger
Rama karo ibumu ora iso menehi apa-apa karo kowe wong loro ya Ngger. Kejaba donga pangestu muga-muga anggonmu mbangun bale wisma iso atut runtut ayem-ayem tentrem apa sing dadi panjangkamu muga-muga kasembatan ya Ngger. Iki dongane Rama lan ibumu sing atut sing runtut sing ayem sing tentrem dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmatil jannah. Sampun paripurna ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng asanipun Ibu Juru Sumbaga Krama ingkang sampun mratitisaken upacara adat Widi Widana panggih Srat Mojo pinanganten sarimbit nuninjih gagrag Surakarta. Kepareng matur dumateng asanipun Bapak Ibu sekalian. Rehning Srat Mojo pinanganten sarimbit sampun jajar sumanding wonten ing sasana wiwaha pramila titi laksitaning hadicara lung tinampen badhe kapurwakan. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah alil adim. Amma ba'du. Barakallahu laka alaika wa baraka wa jama bainakuma fi khair. Awit sih wilasa dalem Gusti ingkang maha wikan, ingkang sampun ngurmentahaken sedaya kanugrahan kasarasan mugia tansah kajiwa kasarira wonten ngarsa njengandika sedaya telesan kula sakmenika lan salajengipun. Dumateng asanipun para pepundhen, para pinisepuh aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lan lebda ing pitutur ingkang tansah kawula bekteni. Dumateng asanipun para pangembang, pangembating praja pangayomaning negari pinangka pangdampang dome kawula dasih ingkang tansah kawula hormati. Dumateng asanipun para alim ulama ingkang tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblating manembah, lan dumateng asanipun para tamu kakung sumawana putri ingkang pantes sinudarsana. Amur wakani ngatur kawula ingkang nderekaken lampahing hadicara pahargyan wonten wekdal punika boten kesupen tansah ngunjukaken puja puji syukur matur ngasa dalem Gusti. Awit keparingipun dalem Gusti kula panjenengan sami saged kempal manunggal wonten ing dalemipun Bapak sarna dalasan Ibu Rusmiati ingkang tidalem wonten ing dusun Soka RT Gangsal Seloharjo Pundong Bantul Yogyakarta. Katitik wonten ing ari kalengan wekdal punika panjenenganipun Bapak sarna sekalian sampun hana tepi darmaning sepuh ngentas pitulus putri kinasih ingkang sesilih Deno Ayu Nurita Ayu Rarasati ingkang sampun kalampahan dhaup kalian Bagus Fajar Gilang Radiansah putra jalu saking panjenenganipun Bapak Kasidi dalasan Ibu Surahmi ingkang mijil saking tratah dalangan RT kali RW 8 Sugian Bedosari Sukoharjo. Ewondene ijab kabul sampun kalampahan wonten ing dinten menika kanthi lulus raharja nirwikara nir ing sambikala. Boten kesupen kawula tansah cumadong deduka nyuwun lumutering samudra sih pangaksama panjenengan sami mbok bilih sampun anilar ing Subasita
sampun kumawonten jejer ngadeg wonten ngarsa njenengan sedaya awit karana nuhoni timbalan dawuh panjenenganipun bapa ingkang amanggugati. Pramila minangka cecala kawula badhe ngaturaken urut rerencening hadicara ingkang sampun karakit. Hadicara ingkang sepisan nun inggih pambuka. Ingkang angka kalih nun inggih atur pambagya harja. Kalajengaken pangandikan pasrah ugi samangke panampi ingkang angka sekawan. Ingkang angka gangsal nun inggih panutup. Pramila dumateng asanipun Bapak Ibu sekalian, murih rahayuning menapa ingkang sinedya, kasuwun Bapak Ibu sekalian ndedonga sawetawis selaras kalian kapitadosanipun piyambak-piyambak. Ndedonga kawula dherekaken. Ndedonga cekap matur sembah nuwun. Cekat adine ceket supaya cepet. Nuwun sewu Bapak Ibu sekalian, menika ngersakaken dangu napa suwe. Lah ora ana pilihane to. Ngersakaken ingkang cepet. Nggih, ngancik hadicara salajengipun nuwun inggih pangandikan pambagya harja saking panjenenganipun Bapa ingkang amanggugati nun inggih Bapa sarana dalasan Ibu. Ewondene wonten wekdal punika sampun ngersaya mituhu minulya dumateng asanipun Bapak Parjiman utawi Bapak RT 05. Pramila dumateng asanipun Bapak Parjiman wekdal sopapan kasemanggaaken dumateng asanipun Bapak sarana dalasan Ibu Rusmiati kasuwun ngampingi sak kanan kiringipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sabihi ajma'in amma ba'du. Wonten ngersanipun Bapa pangasanipun dusun nun inggih Bapak Suyanto sekalian Ibu ingkang kala hormati, ugi wonten sanipun para pepunden ingkang kala bektosi, ugi wonten ngersanipun para sesepuh miwah treng kasepuhan ingkang kala hormati, ugi wonten sanipun Bapak tokoh masyarakat wonten ing Pedusunan Soko, Bapak-bapak RT setunggal dumugi RT 06 sedaya ingkang kala hormati, langkung-langkung baraya ageng kadang pisan sak rombongan saking Bendosari boten kala sebat setunggalipun sedaya ingkang kala hormati. Nun sewu kula kumawantun jumeneng wonten sabenerang sedaya saestu kawula awrat mundi dawuh kadang kula sepuh Bapak sarana sekalian Ibu ingkang supados matur wonten ngarsa sagunging para rawuh. Ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh ugi senengan atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Karana wonten ing siang menika para bapak-bapak sedaya sagunging para rawuh sampun kersa miji wedal sehingga saged hangrawuhi menapa ingkang dados hajatipun kadang kula sepuh saged kalaksana. Ugi senerangan atur panuwun tanpa pepindhan dhateng sedaya keluarga kula wonten ing Kukuban RT 0 gangsal menika sampun kersa caos pambiyantu dhateng kadang kula sepuh Kang Mas Sarna ugi sekalian garwa saperlunipun caos pengenteng-enteng sehingga pepanggihan kanthi prasaja menika
saged kaleksanan. Namung ing mbok bilih kadang kula sepuh sarna kaliyan ibu anggenipun somo nanggapi kerawan panjenengan sedaya kirang pas lan kirang jangkep menggah andhap inggiling kelengginan sedaya saestu kadang kula sepuh tansah mawantu-wantu nyuwun agunging pangapunten. Ugi ing samangkinipun mbok bilih para wiranem marak mangarsa wonten sapa panjenengan sedaya ingkang tatarat angka kalih ing sakmangke semonggo kula aturi ndhahar rahapi kanthi mardu-mardikaning penggalih kawula dherekaken. Dumateng asanipun sagunging para rawuh ingkang kula hormati. Namung ing mbok bilih sakmangkenipun pepanggihan siang menika sampun kaanggep cekap lan sampun paripurna. Kadang kula sepuh sarna sekalian ibu tebih raos ing panundung kadaya sedaya menika dening kawontenan mbok bilih sagunging para rawuh langkung-langkung saking kadang pisan sak rombongan badhe ngersakaken kundur namung nderekaken sugeng kundur mugi rahayu ingkang pinanggih dhateng keluarganipun kanthi wilujeng. Tilarno donga pamuji dhateng kadang kula sepuh lan ibu mugi-mugi anggenipun gadah hajat anikahaken putra-putrinipun tansah minanggih karahayon. Mbok bilih mekaten lan semanten atur kawula pinanggih lepat kawula nyuwun agunging pangapunten kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi washabbihi wa mawalah amma ba'du. Panjenenganipun Ibu Surahmi lumantaring kula ongkos pisan ngaturaken salam taklim katur panjenenganipun Bapak Sarno sekalian garwa Ibu Rusmiati sumrambah kulawarga samudayanipun kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun panjenenganipun Ibu Surahmi Kasidi sak keluarga ing wuni sami-sami hanggadhahi pepetangan. Ing antawisipun panjenenganipun Ibu Surahmi hanggadhahi putra jalu ingkang sesilih pun bagus Fajar Gilang Radiansah. Wondene panjenenganipun Bapak Sarno sekalian garwa Ibu Rusmiati hanggadhahi putra putri ingkang sesilih pun Tihayu Roro Nurita Ayu Rarasati. Awit gumoloking pirembakan nedya angraketaken baling apisah daging arenggang karana sampun jumbuh kalian gegayanipun. Panjenenganipun Ibu Surahmi kanthi raos bingaing manah karana panglamaripun sampun dipun tampi saha sampun kaijab kabulaken saha sampun dipun panggihaken miturut adat widiwidana ingkang tasih sinengker wonten ing Suka RT Gangsal Seloharjo Pundung Bantul mriki. Pramila wit saking menika panjenenganipun Ibu Surahmi ngaturaken upakarti ingkang kinarya jejangkeping palakrami. Ingkang perlu kula aturaken ing mriki ing antawisipun panjenenganipun Ibu Surahmi ngaturaken nuhun inggih sanggan saha majemuk ing pangajap sageta ngesahaken anggenipun sami-sami anggadhahi sesanggeman. Ingkang salajengipun ngaturaken ageman jangkep
ingkang kinantenan alat kosmetik katur temanten putri kangge ngadi salira mulas wadono. Saha ngaturaken redana haji. Wontene wilanganipun kula mboten mangertos ingkang sampun kalebetaken wonten ing drancang seta. Mugi-mugi saged ngenteng-entengi anggenipun Bapak Sarno sekalian, anggenipun Mahargya putra putrinipun. Ingkang salajengipun inggih menika nderek urun buwuh sedaya kala wau katur panjenenganipun Bapak Sarno sekalian. Para bapak saha ibu, panjenenganipun Ibu Surahmi sak pangombyong anggenipun sowan kala wau mboten mampir peken pramila mboten beta menapa-menapa namung kangge jangkeping pisowanan kemawon ingkang winastan angsul-angsul katur panjenenganipun Bapak Sarno sekalian. Ingkang salajengipun kala wau ibu-ibu saking dukuh dalangan ngempalaken sawijining amplop kangge tali asih katur panjenenganipun Ibu Rusmiati. Ing pangajab saged ngraketaken pasederekan ing antawisipun Ibu Rusmiati kalian ibu-ibu saking dukuh dalangan. Sedaya kala wau kinantenan arta paseksen katur panjenenganipun Bapak Ketua RT ing mriki kasumanggaaken peranatan ingkang lumampah wonten ing dukuh mriki wonten ing Soka RT Gangsal Siloharjo Pundong Bantul mriki. Para lenggah sapra rawuh, panjenenganipun Ibu Surahmi anggadhahi panyuwunan bilih benjang menawi temanten kepingin dolan dateng Sukoharjo mboten usah dipun ateraken. Nggih. Mbok bilih temanten sekalian kepingin dolan dateng Sukoharjo mboten usah dipun ateraken. Wonten ing Sukoharjo mboten wonten acara menapa-menapa nggih. Nggih. Katur Mas Gilang nah karo Mbak Nurita. Mbak Nurita nggih. Mpun ngertos to nggih Mas Fajar? Oh, mpun ngertos nggih. Alhamdulillah nek dereng ngertos mangke tanglet. Nggih. Nggih. Para lenggah saudara rawuh ingkang salajengipun panjenenganipun Ibu Surahmi sak pangombyong anggenipun sowan bilih wonten kiranging Subasita wonten kiranging unggah-ungguh saengga mboten nuju prana panggalih panjenengan sedaya kula tansah nyuwunaken agunging samudra pangaksami lan mbok bilih ing samangke pahargyan prasaja siang punika sampun paripurna panjenenganipun Ibu Surahmi sak pangombyong badhe nyuwun pamit lumengser wonten ngarsa panjenengan badhe wangsul dateng dukuh dalangan kanthi soang-soang. Mbok bilih mangkaten atur panjenenganipun Ibu Surahmi sak kula wangsa lumantaring kula tentu kewala anggen kula matur kathah kekirangan saha kalepatan awit kiranging seserepan kawula pramila kula tansah nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Pinaka panutuping atur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal katur kadang pambiyawara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Amma ba'du. Kula nanggapi atur saking keluarga kadang pisan kinasih
Ingkang sepisan sakwau ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk dumateng para pinisepuh sesepuh saha atur salam taklim mugi katur dumateng keluarga Bapak Sarno. Dalasan Ibu Rusmiati sumrambahipun dumateng ngarsanipun para rawuh saha para lenggah sedaya. Pramila kanthi menika kita tampi kanthi bingahing manah kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lan salajengipun keluarga Bapak Sarno wonten ing mriki ngaturaken gunging panuwun. Awit keluarga Bapak Kasidi ingkang dipun dherekaken sedaya baraya ageng saking tlatah Dalangan, Desa Sugihan, Kecamatan Bendosari, Sukoharjo, sampun nglarapaken calon pinanganten. Mbok bilih kala wau nggih calon tesian. Sinaosa sakmenika sampun dados pinanganten. Dosing nglajengaken pirembakan utawi pepetangan ingkang sampun kawuri bilih wonten ing wekdal enjing kala wau kirang langkung tabuh sedasa. Sampun dipun laksanakaken ijab kabul nun inggih atmaja putrinipun Bapak Sarno dalasan Ibu Rusmiati ingkang sesilih genduk ayu Nurita Ayu Rarasati ingkang sampun kadapaken kalian atmaja kakungipun Bapak Kasidi ingkang sesilih Bagus Fajar Gilang Radiansah. Lan awit saking berkah pangestu ngarsanipun para rawuh separa lenggah sedaya hadicara ijab saha kabul sampun kaleksanan kanthi lancar samudayanipun wonten ing papan punika. Lan salajengipun rawuhipun sedaya keluarga Bapak Kasidi sakwau ugi ngaturaken ubo rampe kangge prasarana dhawuhipun pinanganten ingkang arupi mawarni-warni. Sae punika wonten pisang sanggan, ageman saha redana, saha angsal-angsal ingkang mawarni-warni rupinipun. Saha saking sedaya pangombyong utawi sak penderek ugi ngaturaken tali asih pramila dumateng keluarga Bapak Sarno dalasan Ibu Rusmiati wonten ing mriki kita tampi kanthi bingahing manah. Lan sedaya keluarga wonten ing mriki mboten saged caos piwales punapa-punapa namung masrahaken dumateng Gusti Allah. Mugi sedaya kula wau pikantuk lelintu ingkang matikel-tikel saha andadosna amal soleh dumateng panjenengan sedaya. Lan ugi sedaya keluarga mriki ngaturaken sewu-sewu gunging panuwun. Lan salajengipun wau ugi sampun dipun jawab nggih utawi dipun ngendikaaken bilih tradisi wonten ing Sukoharjo boten wonten hadicara ngunduh mantu utawi boyongan. Pramila wonten ing mriki alhamdulillah malah matur suwun dosé saged ngiras pantes namung mbok bilih sak wanci-wanci pinanganten sekalian linangkung dumateng atmaja putrinipun Bapak Sarno dalasan Ibu Rusmiati cumondhok wonten ing wewengkon Sukoharjo kita pasrahaken sumangga anggenipun paring wulang-wuruk utawi wewarah dumateng pinanganten sekalian khususipun dumateng atmaja putrinipun Bapak Sarno saengga saged ndereki adat istiadat ingkang sampun tumampah wonten ing tlatah Sukoharjo. Lan kosok wangsulipun mbok bilih pinanganten sekalian cumondhok wonten mriki insyaallah ugi kita rengkuh kados dene putra piyambak boten dipun benten-bentenaken. Ngarsanipun para rawuh seperlenggah sedaya ingkang saestu dahat kinurmatan. Lan salajengipun kala wau ugi dipun ngendikaaken mbok bilih hadicara sak mangke sampun kaanggep cekap utawi sampun paripurna. Sedaya rombongan badhe medal pasilan jengkar saking palenggahan.
Pramila kanthi menika keluarga Bobo Sarno dalasan Ibu Rusmiati mboten saged nduwa punapa ingkang dados kersanipun sedaya keluarga kadang pisan saha sedaya sak penderek. Namung ngaturaken sugeng kondur mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Anamung saderengipun para rawuh sapa lenggah jengkar saking palenggahan. Mugi tinilarno donga utawi berkah pangestu linangkung kangge pinanganten sekalian saengga anggenipun bangun bebrayan enggal tansah manggihi guyub rukun atut runtut ayem tentrem rahayu ingkang tinuju bagya mulya ingkang sinedya saengga andadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan mugi-mugi enggal-enggal dipun paringi putra putri ingkang soleh saha solehah lan mugi dipun paringi rezeki ingkang kathah saha barokah saengga benjangipun saged kangge tindak wonten ing tanah suci Mekah saha Madinah lan pungkasanipun saged mungkasi kanthi husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Ngarsanipun para rawuh saperenggas sedaya ingkang saestu dahat kinurmatan kula kinten mekaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken mbok bilih kathah keklintuan saestu kula tansah mawantu-wantu nyuwun lumunturing samudra pangaksami. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih nuwun sewu menika wonten simbolis Bapak. Menika ngagem kedua orang tua mboten? Kedua orang tua, nggih. Monggo dumateng ngarsanipun Bapak Sarno kalian Ibu, mbok bilih Bapak menika wonten wingking panjenengan? Nggih, monggo. Sarangan CND Production sak menika tembangipun si rodok gumyak. Lunging mekaran semi hospito ing taman sari manung manung sewangi kalawan wulan indatani ngambang sasmito sang kumbang lewayang nang sang wujud sarine kembang
Puspita Nala. Nggih. Spesial lagunya buat mempelai berdua, Mas Gilang dan juga Mbak Nurita. Oke, yang mau antri foto kami persilahkan. Bisa konfirmasi bersama rekan-rekan dokumentasi. Semonggo. Haye. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kekesing ati iki pepujana ning endi dawa ngayu memani ing ati yo Cik Endi Brothers.
foto sambil goyang ya. Goyang terbaik dapat hadiah. Hoka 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 hoka. Mempengi mempengi. Kita goyang lagi yo. Ho ho ho. CNT. Ada Magdalena. Ada Andi Tresmati sukses. Lintang-lintang ing tengahing wengi. Ati kangenan dan asmara. Gusti kula maringa usada. Rembulan ning wayah wengi nandai kekasih ati iki pepujan atine ngendi aduh wong ayu memani ing ati iya. Satu, dua, tiga. Sikat, ho, ho, ho. Wajib joget dulu. Yang mau antri joget dulu. Yo, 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 yo. Sambil joget ya. Tresno suci mati rahayu Jogja Solo. Kepakasilan sayang bersama Henta Cinda Entertainment. Matur suwun wis ngakoni aku selama iki wis iso saling kuat-kuatke ojo liyo serang-serang hubungan iki
nampi setunggal lagon sinarengan. Kepareng matur dhumateng asanipun Bapak Ibu sekalian, mbok bilih hadicara wonten wekdal menika sampun paripurna. Monggo kita pungkasi kanthi waosan hamdalah sesarengan. Sampun dumugi wahyaning mangsa kala, sampun purwa madya wusana anggen kawula nderekaken lampahing hadicara pahargyan wonten wekdal punika. Boten kesupen kawula aturaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan dhumateng asanipun para-para ingkang sami makarya. Palang kedhok magersari samudanipun dhumateng asanipun Bapak Sarno dalasan Ibu Rusmiati, dhumateng asanipun Bapak Kasidi dalasan Ibu Surahmi, dhumateng asanipun kanca-kanca saking CED Entertainment ingkang makarya sesarengan kalian rias pengantin pangestu, ugi dhumateng asanipun kanca-kanca audio sound system Arif. Mbok bilih anggen kawula nderekaken lampahing hadicara pahargyan wonten wekdal punika wonten cicit saha cewet anggen kawula matur solah bawa kirang trapsila atur keladuk kirang duga kawula nyuwun pangapunten. Kanthi hasesanti mugi rahayu ingkang sami tinemu bagya mulya ingkang sami pinanggih. Ing wasana cekak semanten saking kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken syukur kondur dhumateng asalipun keluarga ageng saking tlatah Dalangan Sugiyan Bedasari Sukoharjo kasuwun cekak saking Palenggahan ngaturaken donga pangestu kalajengaken kondur wonten dalemipun piyambak-piyambak mugi pinanggih rahayu slamet boten wonten alangan satunggal punapa. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing rerudu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetoke alone pipi swara weruh senajan mung ana ngimpi
Iya.